Sampeyan dipadosi Ndara Antasena. Wih lah jagat wisane Bathara. Eneng opo Antasena? Wah, setan iki. Kok kowe nyok? Ha wong tangane digeret sampenake dhewe kok aku ya mung ngirokke suarane Ndara Baladewa kok. Aku ya ngurung ketemu Durna e. Ya ya ya. Mbah, apa ngger? Aku arep balekke pusaka. Oh iya iya tak terima, tak terima. Nyo. Oh iya iya. Pun gak ditampa. Gek ditampa iki. Petruk. Ora edan kok iki. Lah wong sampean iku dibalekke pusakane iki gek ditampa. Petruk ora edan. Ah, aku iki pusaka tenanan. Nyo. Minggat. Nesu. Lah iso jak guyon kresnane. Petruk ora. Genane ngarepe bendara kok dolanan guthik. Anggemu iki sapa padamu wae? Mboten nonten e. Sapa? Kengwa Mandura. Lah kuwi apa? Ora omong-omong. Iki ngopo Bagong kok nesusu apa? Tak goleki. Ya aku wis tekan kene. Nggih ampun gak dikake. Ngundurke pusaka, Pak Di. Pusaka apa? Lho, Pak Di rumangsa kelangan pusaka ora? Iya, Nenggala tak kundurke. Yo. Sone nek nggunakake Nenggala ora ngawur. Yo. Iki mergane wae. Oh, tak totok siramu modar kowe. Kene ya dira pusakane dhewe ya, Truk. Heeh. Ndekno nek wis nyekel pusaka. Iki pitike sapa mlebu pekarang aku iki? Ora ana Baladewa kok ngrembug pitik kowe. Wis diasta, yo tak trima. Ngestina tak kundurke Pak Di. Yo tak trima Antasena. Al-Fatihah tujuh Ki Seno Nugroho. Bismillah. Bentenipun pendak-pendak Kurawa gayuh kanugrahan. Pendak-pendak Kurawa mbudidaya gayuh wahyu ora tau kelakon, ning Pandhawa mesti kelakon gayuh kanugrahan. Monggo padha-padha titahing dewa. Nek ngonten dudu Pandhawa lan Kurawane sing luput, ning dewane sing banjinde banjiladan. Menika ingkang kula mboten remen gesang wonten ing alam padhang. Ing atase dewa nitahke titahe yen Pandhawa dimban jinde, yen Kurawa dimban jiladan. Kuwi adalah jagat dewa Bathara. Mangke piye Yayi? Kula aturi sabar sawetawis. Sampun ngantos dengan Kyai Prabu menika nglepataken dhateng para Jawata. Nyatanipun panjenenganipun gesang wonten ing Madyapada menika ingkang nitahaken para dewa. Menawi ngantos panjenengan menika mangke paring dawuh kados mekaten, tumuli wonten dukanipun para Jawata. Menawi ngantos para dewa menika ndawahaken welak dhateng para titiyang Ngastina, ateges panjenengan menika damel sengsaranipun para kawula sak negari Ngastina. Kula aturi sabar. Sampun lepataken dhateng para dewa, nanging monggo kula aturi metang, kula aturi anggelar, tuwin kula aturi anggulung. Menapa ta sababipun dene kados mekaten lampanipun? Kula nuwun sewu. Menawi kula jlentrehaken menika mangke dalu muput mboten wonten pedhatipun. Namung ingkang langkung wigati Yayi. Tumrap ingkang raka ing Mandura. Nuwun sewu. Menapa ta sababipun dene para Pandhawa menika tansah pikantuk kanugrahan, jalaran para Pandhawa menika tansah teteken ati suci pepayung budi rahayu, mboten nate tumindak ingkang mengeng saking angger-anggering kautaman. Mboten nate tumindak angkara budi candala. Nuwun sewu. Ingkang dipun tindakaken dening para Pandhawa nika bebasanipun paring sandang wong kawudan, paring pangan wong kaluwen, paring payung wong kudanan. Monggo katindakaken tanpa pamrih. Mila mboten ana aneh menawi kathah sangganing para kawula ingkang sami tresna kalian para Pandhawa. Pamya Pandhawa menika manjing wana tartemtu dipun wilujengaken dening para brahmana ingkang mapan wonten telenging wana. Sabab para brahmana menika kala wau sampun keputangan budi lan para Pandhawa. Menawi Pandhawa manjing wonten ing Karang Pradesan tartemtu saged dipun sengkuyung dening para kawula Karang Pradesan. Krana kathah sangganing para kawula Karang Pradesan ingkang sami keputangan budi kalian para Pandhawa. Upami Pandhawa menika mapan wonten satunggiling negari, tartemtu nalendra wonten negari menika Tansah njunjung dhateng para Pandhawa amargi negari menika nate dipun labuhi dening para Pandhawa. Menika lho Yai. Dados tiyang gesang wonten alam padhang menika kedah netepi dhateng kewajibanipun. Sampun ngantos dupe paduka menika nalindra ingkang sugih tumuli ropian-ropian remen-remen mboten nate ngucapaken syukur dhateng ngersanipun dat kamurwing dat. Kula nuwun sewu. Dewa menika maha prisa, Gusti menika maha wikan. Gusti tartemtu paring kanugrahan dhateng umatipun ingkang tansah nguncupaken asta ngunjuk syukur ngersanipun dewa. Nanging Gusti ugi badhe baring dedosan dhateng sinten kemawon ingkang lirwa dhateng kewajibanipun agami. Nggih. Matur sembah nuwun. Pangandikanipun Koko Prabu badhe kula agem paman wonten dawuh. Wonten pangandika menapa badhe paduka aturaken dhateng ingkang putra. Sareng kula petang-petang panjenenganipun anak Prabu Duryudana menika kula nuwun sewu. Penggalipun janjanipun mboten kok perkara sengit ning perkara meri. Bloko Suta. Pancen kula meri lan kamuktenipun Pandhawa. Ing atasipun negara Ngamarta menika namung sak prawolulase negara Ngastina. Ewadene kabagian lahir lan batin sinandhing dening para Pandhawa. Ning kula menika nadyan kebegan kabagian lahir, ning batin kula ora iso tentrem, ora iso jenak, ora iso jenjem. Sampeyan mang paring pangandikan supaya iso gawe padhang atine Duryudana. Nuwun sewu nggih. Menika sanes lepatipun Pandhawa lan Kurawa, menika sanes lepatipun paduka anak Prabu, nanging nuwun sewu menika lepatipun ingkang gula wentah Pandhawa lan Kurawa. Sinten sing gula wentah? Kok panjenengan dadak ndangu lho. Ingkang gula wentah Pandhawa lan Kurawa menika nuwun sewu, gurunipun Pandhawa Kurawa menika sinten? Gurunipun Pandhawa lan Kurawa menika Kakang Penemban Durna. Wiwit cilik nganti tekan gedhe, wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti craprang, Kakang Durna dipun pasrahi supados gula wentah Kurawa lan Pandhawa. Lah kok dadine kok beda? Nek ngoten ketok banget guru sing banci ndemban ciladan. Nek Pandhawa dinewehi ngelmu sing migunani tumraping urip, ning nek Kurawa dinenehi ngelmu sing genthong umos tegesipun mboten wonten nyatane. Kula nuwun sewu lho nggih, monggo kula aturi nimbali ingkang kawogan. Kula namung saged matur kados mekaten menika, wondene wonten lepate ngatur kula diagung pangaksami. Durna. Wonten dawuh. Durna. Wonten dawuh nggih. Menapa inggih menapa dipun ngendikaken Paman Haryo Sengguni menika kados mekaten kelampanipun. Ah, gondok mlegujuk swalu gembol. Somarante, somarante hawela, hawela. Dik Pate, pripun? Mbok nek omong ki nganggo wewaton aja waton omong. Wong nyalake wong liya ki penak banget. Wong urip niku kulinakno ngilo karo githoke dhewe. Aja sok ngonceki karo tumone wong liya. Nggih. Sampeyan muni pripun wau? Nuwun sewu, ketok banget nek sampeyan bancine bancilatan. Sing bancine bancilatan nggon pundi? Sampeyan gula wentah Pandhawa lan Kurawa beda banget dadine. Perkara dadi karo orane niku guru gumantung gurune, ning gumantung karo murite, ngaten. Merga kabeh niku wis kula paringake wangsaning ngelmu sing migunani tumraping murite. Gumantung karo murite nggone nampa ngelmu mau iso temen apa ora. Kula nuwun sewu lho Dik Pate, kula menika manjing dadi guru niku budidaya supaya dadi guru sing apik, sing iso digugu lan ditiru, ora kok guru wagu tur saru. Nggih. Sampeyan nek omong niku nganggo waton aja sok nyalahke karo wong liya. Sampeyan niku kula westani golek pendhok supaya ketok. Sampeyan ketok teng pasuryane anak Prabu Duryudana, ning sampeyan ngidak-idak sirahe wong liya. Ngidak-idak sirahe Begawan Durna, sampeyan lupute kali kula. Ah, nuwun sewu lho, Dik, dadi guru niku ora gampang, ora gampang. Sampeyan ampun ngawu gawar ngawur nek omong nganggo waton. Pate kok waton jeplak. Lho kok kasar sampeyan. Kasar mawon sampeyan yo ngarani kula sapenake dhewe kok. Lho nuwun sewu, kula niku dadi guru niku duwe ngelmu. Ngelmu niku mujudake banyu sing bening, ngaten. Wondene murid niku sesa-sesa nggone nampani banyu menika kala wau. Murid niku kula embake kaya dene wadah sing resik. Nek Pandhawa niku wadah sing resik tur ya apik wadahe. Kula soki banyu ngelmu kula ya iso dienggo penguripan, iso dienggo urip sak teruse. Mula ya ora aneh Pandhawa niku mesti dadi mergo wadahe wadah resik. Ning kula nuwun sewu lho. Kurawa niku lho Dik Pati nuwun sewu. Kurawa niku kula upamake wadah wis borot tur reget. Dadi kula soki banyu bening niku ora kok iso dienggo panguripan ning mblebes mawon. Nuwun sewu. Sampeyan niku duwe kewajiban. Kewajiban kula napa? Ngerti nek Kurawa niku wadah borot tur reget kok sampeyan ora nambal. Kula niku pendhita dudu tukang nambal ban. Ha kan? Wis tau ngerti kula pasang ban pres ngoten. Kula niku brahmana, kula niku guru e padake tambal ban. Kula nuwun sewu lho Depate, nuwun sewu. Sedaya menika gumantung karo nggone tumajuh para muridé nampa ngelmune Begawan Durna. Oh, sampeyan ora ngerti kok. Nek teng pamulangan Sukalima niku ben bedane akeh banget. Nek Pandhawa niku kula paringi ngelmu ya ditampani tenan, ya diestokke tenan. Pandhawa, kowe sesuk teka ning Sukalima. Jam 7 esuk kudu wis tekan Sukalima. Pandhawa 5, Puntadewa, Werkudara, Janaka, Nakula, Sadewa. 5:30 wis teng sekolahan. Guru teka niku dicandak tangane, diambung tangane. Niku tandha nek murid sing tresna karo gurune. Nggih. Kula wenehi ngelmu ya diestokke tenan, digatekke tenan. Pandhawa, ngelmu iki ngelmu atos sing balung wuleting kulit. Kudu tok lakoni poso 40 dina 40 bengi. Ya do dilakoni tenan ora ana sing nglirwake dawuhing guru. Mula ora aneh nek ngelmu niku ya iso kelakon. Mergo tetembungan ngelmu iku kelakone kanthi laku, lekas lawan kas tegese kas nyantosani. Oh, tembang Asmarandana. Goblok. Niku copong, pocong. Akan? Nggih, nggih. Ya diestokke tenan. Nek nek sampean ngerti Kurawa, oh, Kurawa niku jan keparat tenan kok. Nggih. Ngoten nggih, Kakang. Nggih. Kurawa 100 Kurawa, sesuk jam 8 kowe tekan Sukalima. Tak wenehi atos sing balung wuleting kulit. Sendika menemban, sendika menemban. Kabeh do semaur ketok gumyak lan rame. Ning bareng kula tiliki teng sekolahan 8:30 durung ana wong. 9:30 ming Citraksi karo Durmagati. Niku do nggawa kertu, ora. Liyane do teng mburi Sukalima do cliwik, ora jajal. Apa ora kebangetan kaya ngoten niku? Nggih, nggih Kakang Durna nggih. Iki lakonana. Pusaka iki kudu tok lakoni, aji-aji iki kudu tok lakoni. Nglakoni 40 dina 40 bengi. Poso. Aja nganti mangan apa-apa. Aja nganti cedak karo wong wedok. Do sendika, sendika, sendika. Ora ana sing kuat, kabeh gagal kabeh. Citraksi kuat poso teng sentong 40 dina karo bojone nang jero. Ayo betah wae. Nggih, nggih. Do nonton film. Penyakit tenan. Nggih, nggih. Dadi aja nglake karo Begawan Durna. Nuwun sewu lho Dik Pati, nuwun sewu. Ngendikane Nak Prabu Duryudana niku panci kepara leres. Nek Kurawa karo Pandhawa niku akeh banget bedane. Nuwun sewu. Wong cak-cakane kemawon beda kok. Sing jeneng Pandhawa menika ngarake Pasewakan Agung. Mongko ratune durung lenggah. Niku wis sandher para nerpati punggawa nayaka kabeh sedeku mari kelu, ora ana sing wani kemecap yen nalendrane durung kemecap utawa durung paring pangandikan. Nggih. Niku Pandhawa. Kula ya bola-bali melu Pasewakan Agung negara Pandhawa. Ngamarta, Ngamarta. Nggih. Mriki benten, ratune wis lenggah, nayakane rung ana. Lho, kursine isih kosong. Niku napa pantes kaya ngoten niku? Aja kok nayaka. Nuwun sewu lho, Di. Niki mboten kok ngelek-elek negara Ngastina mboten. Nek niki kenyataan. Nggih. Sing jeneng karawitan Ngamarta lho Pandhawa wae beda kok. Oh, beda. Beda sampean tak kandhani. Sing jeneng karawitan Ngamarta niku penabuhe, wah. Anggres jame kudu ngiringi Sang Nata lenggah jampar ya do lenggah kabeh, ora ana sing cemuwit. Mula jenenge wiyoga. Wi menika wis ngarani yoga menika tapa brata. Patrape wong nabu niku kaya tapa brata. Lungguh sila ngadhep gamelan, ora cenanangan minggok menono mrendok mrene. Nggih. Niku karawitan Pandhawa. Jenenge napa? Pandhawa Laras. Oh. Nggih. Sindene wae kaya ngoten kok, sinden Pandhawa niku nggih apik-apik kabeh. Dandan yo ayu-ayu kabeh, seragam kabeh, brose padha kabeh. Ya mung centelane beda-beda. Nggih, nggih. Niku kabeh ya do meneng kabeh, ora ana sing cemiwit. Beda karo sinden Ngastina. Ah, sinden Ngastina ki nek ana pangan Wis ra gagas dayoke sapa? Cemal, cemel, cemal, cemel. Wancine muni sasi siswa ya karo mamah. Nggih. Lho, ngandel. Urung wiwit gamelane muni wis sende-sende kancane turu. Wah, lah pripun wis sopi? Kon danai pira nek kaya ngoten iki? Nggih, nggih. Kakang Durna nggih. Dadi sampeyan pun ngantos ngalahke ali kula. Ning mang tintingi awak sampeyan piyambak, mang tintingi kahanan Kurawa piyambak. Nuwun sewu lho, Di. Niki janjane kula mboten ajeng elek-elek sampeyan. Ning kaya ngono niku janjane mung kari srawunge. Mung kari srawunge. Nek bocah niku disrawungke papan sing apik, bakal dadi bocah sing apik. Ning nek bocah niku dipapak srawungke papan sing ora apik, bakal dadi ora apik. Lah, Pandhawa mangka srawunge ya cilik karo pendhita karo brahmana ing papan ning alas. Mula tememen ngelmune ya dadi tenan. Ning Kurawa niku nuwun sewu. Sing momong Kurawa sapa? Kula. Lah. Niku. Mula ya Kurawa ki nek dinaiki ilmu apa-apa ora bakal iso tememplek wong srawunge wong kaya ngono. Lha sampean nyalahke aku. Ora nyalahke sampean. Ning nyatane kula niku ya wis momong Kurawa kanthi apik-apik. Lah kok sampean ngunekke kula ora jegos momong para sata Kurawa. Kula ora ngunekke ora jegos. Ning sampean niku sing nuwun sewu lho, senengane nyalahke kali kula. Kula ora nyalahke, kula niki mung matur napa anane. Napa anane sing kepripun? Wong nyatane kula ya ora salah. Lho nuwun sewu, nek carane kaya ngeten iki sampean tegese ngidak-idak kula. Sing ngidak-idak sampean dhisik. Sampean sing ngidak-idak kula, sampean golek rai ning ngidak-idak kancane. Kula mboten golek rai, ning sampean niku gurune Pandhawa Kurawa napa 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 dudu. Gurune Pandhawa karo Kurawa. Ning guru sing apik napa guru sing apik? Kok sampean ngalani sing elek? Nek cara ngoten niku ora trima. Kula ora bakal trimake perkara niki. Lho nek ora trima ajeng apa? Lho kula manut kemawon ajeng napa kula manut? Hei! Wong gerang-gerang ora tata. Bodoro. Wonten dawuh. Niki teng pundi? Terminal. Anu pasewakan. Paman Aryo, wonten dawuh. Niki teng pundi? Pasewakan. Sampeyan ku wong tuwa napa bocah? Inggih tiyang tiyang sepuh. Nek wong tuwa kudune ngerti tatanan. Ratu nedeng sinewa sampeyan teng slumong sampeyan dhewe. Syukur. Nek ora marahi senengane kok sing marahi nek ora marahi ora. Nek ora dinekke aku ya ora bakal males. Ae senengane marahi nek mudun apik-apik kok ora biasa. Lah sampeyan niku sing kula niki wis meneng-meneng kok. Ah sampeyan niku kula ya ora meneng kok. Sampeyan niku ora. Wela, nggih nggih. Iso do meneng ora? Nggih nggih. Yayi, kula nuwun sewu. Menawi caranipun mekaten paduka, selaminipun namung badhe nggadahi raos panggresah duwin panggresula. Samenika ngaten. Pitanganipun sampun ngantos dipun tebih-tebihaken. Inggih. Pitanganipun sampun ngantos dipun damel tebih, dipun damel cekak kemawon pangraos panjenengan Yayi Prabu latur ing rengkuh Pandhawa menika minangka dados kadang paduka. Menawi pangraosipun Yayi Prabu menika tansah Pandhawa menika dados mengsahipun Yayi Prabu dumugi jaman menapa kemawon panjenengan boten badhe jenak, tuwin boten badhe sekeca lenggah dampar negari Ngastina Yayi. Ora Prabu Baladewa, wonten dawuh Yayi. Dereng ngantos purna anggen kula nampi sabda pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu. Mriku mboten panggih kados suwanipun anak kula pun Pancawala kaliyan pun Antasena. Lah jagat wasesane Bathara wayah tur jagat Yayi. Mbok menawi sowanipun Pancawala kaliyan pun Antasena menika wonten wigatos tumuli katimbalana. Wigatisipun menapa? Menawi sakmangke nggadahi sedya ingkang sae tumuli paduka Yayi Prabu kedah nglenggari bawa leksana. Nanging menawi namung badhe damel bebudhek banyu bening kawontenan negari Ngastina, kedahipun dipun emutaken lancur-lancur Pandhawa menika Yayi. Koko Prabu lenggah ingkang langkung prayogi kawula nistakaken dawuh. Ana hanung hanindita bocah mursid iso mikul mendem jero karo wong tuwa aja mung kandheka ning pangucap nanging kababaro dadi pakarti. Pancawala padha raja saprabda munggir cah bagus. Nunamit pasang kalimantabi tinebina ngiloduni dumawaing tawang tuwang. Wa Prabu, kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabektinipun ingkang putra pun Pancawala kunjuk ngersa paduka Kanjeng Wa Prabu Ngastina. Ndak tampa nggir cah bagus. Ora liwat pangestu ning wakmu Ngastina tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Prayogakno nggonmu ngadhep ngarsaning wakmu Ngastina. Nuning dewa sampun boten kirang prayogi pisomanipun ingkang putra pun Pancawala. Antasena, anakku nggih cah bagus padha raharja sapraptamu. Slamet Pak Di. Nering sambikala praptaku ora nemu alangan sewiji apa. Aku ngaturke bektiku katur ya Pak Di. Antasena anakku cah bagus. Ndak tampa pangestune wakmu tampanana, tak gegem ndadekake jimat. Pancawala anakku lanang padha raharja sapraptamu. Nuning dewa Mandura, kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk wa. Ya tak tampa. Pangestune wakmu Mandura tampanana, kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Antasena padha raharja sapraptamu. Pangestune Pak De Bule, hus. Lah piye? Antasena, ana dawuh apa-apa Pak De? Aku ki ratu Nalendra Mandura. Jenengku akeh, Baladewa Waning Pintu Wasi Jaladara Anom Kakrasana. Kok Nor Kakrasana Karsana lan sak piturute kuwi jenengku kabeh. Aja sok nyebut bule. Oh ya wis. Lah ora ngerti wong aku ki wonge apa anane. Ya nyuwun pangapura ya Pak De, nek aku ora entuk nyebut bule. Nek bule iki sirikane Pak De, aku ya nyuwun pangapura wong biasane aku nek nang endi-endi nek nyebut sampean ya bule. Ewadene mengko aku ora entuk dikeparengake nyebut bule, ya aku nyuwun pangapura. Nek bule kuwi sirikane Siwa Mandura. Wis balenono ping 1000 ngas. Malah bulah bule, bulah bule. Oh iya ya lali aku. Lali-lali. Bektiku katur Pak De Mandura. Tak tampa pangestune awakmu Mandura tampanana. Ndak gegem ndadekake jimat. Wayah Mas katuran karaharjan nggir. Inggih Eyang Patih wilujeng niring sambikala bekti kula kunjuk Eyang. Inggih kula tampi. Wayah Mas Antasena wilujeng. Heeh Mbah. Slamet tekaku bektiku katur ya Mbah. Inggih kula tampi nggir. Ah putuku Pancawala padha raharja sapraptamu nggir. Eyang Penemban Suka lima wilujeng bekti kula kunjuk Eyang. Ya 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 tak tampa tak tampa. Putuku cah gagah cah bagus Antasena padha raharja. Slamet tekaku Mbah. Bektiku katur ya. Ya ya tak tampa tak tampa. Ming wong loro iki mau. Heeh. Ora ana kancane? Ora, ya ming karo kakangku Pancawala. Oh ya syukur-syukur. Aku mau ya liwat ngarep pertapan Sukalima. Heeh, heeh. Sepi. Pancen aku tindak ning Ngastina ya mesti sepi. Heeh, sing ning ngarep ming Mbah Putri tok. Mangani tandurane tanggane mau. Ora tok elekke. Lha ngelekke piye wae aku ora iso omongan karo kewan kok. Hus. Omonganmu kuwi lho sithikane kok nyelekit. Ayo digusah, ditabok bokonge, kowe engko cemburu. Engko tak tabok bokonge kowe cemburu. Waton ora nengah-nengah. Bokong pinggir wae. Oh iya iya, ya sesuk nek aku liwat tak taboke gen. Tak cethote. Heeh heeh. Pancawala, wonten dawuh wa Antasena. Ana dawuh apa Pak De? Ing antaraning bocah loro, sapa ingkang bakal matur? Wis Kang, kowe matura. Aku tok jak mrene kuwi mau janji nalika tekan Ngrandu Gumbala mau, aku tok kanthi ning negara Ngastina tok nggo jagani kowe, kowe matura wigatine apa? Engko nek kira-kira Siwa Ngastina lan kabeh sing lenggane kene iki nesu, kowe ora usah wedi, kowe nggawa aku. Iya Dimas. Wis gek matur apa anane kaya sing tok kandhake karo aku ning Ngrandu Gumbala mau. Iya iya Dimas. Tak tatane dhisik supaya aja gawe sengkel penggalihing Kanjeng Prabu. Ya sing ati-ati ya Kang. Iya. Pancawala, wonten dawuh wa. Dening wigati apa? Dene sira sowan ana ngarsaning wakmu ing Ngastina. Inggih, ingkang sepisan ngaturaken bekti kula kunjuk ngersanipun wa Prabu Duryudana. Dene dungkap angka kalih. Sowan kula menika namung nuruti dhateng drenging raos ingkang sampun tan bangkit pinambeng. Anggen kula kepi-kepi lan kumacelu kepengin sanget sowan paduka wa Prabu Ngastina. Ya, ana wigati apa? Ingkang sepisan ngaturaken bekti dening ingkang kalih. Estunipun badhe munjuk atur nglairaken dhateng pangunek-uneking raos ingkang sawetawis mapan wonten telenging manah kula wa. Ya. Gage matura wigatimu apa? Kejawi ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Ngersa paduka Wa Prabu, estunipun anggen kula sowan menika inggih waleh-waleh menapa? Estunipun badhe nyuwun idi palilah paduka. Idi palilah bab apa? Kejawi ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti. Ngersa paduka Wa Prabu, estunipun anggen kula badhe munjuk atur menika wonten suka lilaning penggalih paduka. Aku kudu kepiye? Kejawi kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Wis aku weh, aku weh. Aku wis ora rampung-rampung iki. Kowe iki duwe pepinginan ning atimu ora tekan, ngono kuwi sing aku ora seneng. Dimas piye? Kaya-kaya ora wani matur ngersaning Kanjeng Wong Ngastina. Nek ora wani, kowe aja ning kene. Ning ngendi? Ning mburiku kene. Iya Dimas, tak tembungke. Iya, nanging aja dadi pasulayan. Wah, kowe iki padha bapakmu. Aja dadi pasulan-pasulan piye? Nek wis diniati ngene iki iki kudu apa-apane wani, padhangane wani, petengane apa meneh. Nek cara aku ngono. Iya, ya mung rasaku ora penak. Pindah nggon. Ora penak kok bingung. Antasena piye? Ngene, Pak D. Terus terang wae ora usah dadak ditutup-tutupi, aku ngetutke kakangku Pancawala. Iya. Sing wigatine nalika ana ing kasatriyan Ngrandu-Gumbala, Kakang Pancawala ki rerasan karo aku. Rerasan bab apa? Rerasan nggone kepengin dadi ratu. Lho, kepengin dadi ratu. Ngenteni lengsere bapakne mesine bakal dadi Nalendra marang sapa meneh negara Ngastina bakal tiba kejaba amung anang anakku Pancawala. Ning karepe Kakang Pancawala iki ora dadi ratu ning Ngamarta, ning dadi ratu ning Ngastina. Lah, tekane rene nganti karo aku ki janjane dhewe arep mrene dhewe, ning ora wani mergane wedi karo pakde-pakdeku Kurawa. Yo, tumuli ngejak karo aku. Nalika semono kakangku Pancawala ngendika ngene iki. Dimas Antasena, aku terna ning Ngastina. Aku pengen ngrasakake lungguh dampar keprabon ning Ngastina. Ora ketang amung telung kedheping paningal, ora ketang amung sak uruping damar sak umuring jagung, aku tak ngrasake dadi ratu ning Ngastina. Mula aku terna. Nek ana apa-apane Dimas Antasena kudu iso ngrampungi karya, merga Dimas Antasena ngerti to pambegane Pakde-pakde Kurawa, siwa-siwa Ngastina. Mesti aku bakal lara nek ora nganti Dimas Antasena ngono kuwi. Lah aku sing dadi wakiling Kakang Pancawala terus terang wae tekane Kakang Pancawala tekan kene iki mung arep kepengin nyuwun ngampil dampar. Ora ketang amung sedhela, Kakang Pancawala kepengin lenggah dampar ke Prabu ning Ngastina. Wis, kuwi wae rasa tak dawak-dawakke rembuke ndak selak kewengen. Pakde mung kari entuk apa ora? Nek entuk matur nuwun banget, nek ora iki sing ngamuk aku. Wis ngono wae. Jagat Dewa Bathara. Koko Prabu kados pundi? Kowe lah dalah bocah iki nek mejenun ya ngono kuwi. Omong apa anane cobloko kaya bapakne. Lah aku nek ora apa anane ming ting plintut ki ra seneng. Apa anane gek padhang gek rampung. Nek arep perang ya ayo gek perang. Nek arep to wenehke dampare ya wis kene sampean lungguh dampar medun saka dampar terus kabeh nayaka iki lunga kabeh, kakangku meng lenggah dampar, aku sing dadi nayaka. Wis ngono wae. Paman terus pundi? Ah monggo klasa bantal digulungi. Jagat Dewa Bathara. Yen yen nek sing nembung Pancawala piyambak kemawon lari menika mboten gadahi kekiyatan. Nanging nuwun sewu lho Ngger, ingkang ngendika menika lingking duweni kekiyatan. Bocah sregal-sregel ning nyemelangi. Wah, jagat Dewa Bathara Yayi, saenipun dipun paringaken. Estunipun menika putra paduka piyambak, jernyatanipun tembungipun namung ngampil, mboten ketang namung telung kedheping paningal, mboten ketang namung sak uruping damar, sak umuring jagung. Pancawala kepengin dados nalindra wonten negari Ngastina. Awon menapa dipun paringaken. Sebab menawi mboten dipun paringaken menika mangke kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Tan wurunga Antasena ngamuk ning Ngastina. Ora yo ngono to, Ngger? Heeh, tepat. Wis ngono wae. Ya, saya deg-degan kula. Pripun Kakang Durna? Oh, monggo Ngger, pados kontrakan anyar mawon, Ngger. Kisah saking negari Ngastina mriki. Menika ngantos Antasena menika ngamuk, oh bocah menika ndugal kewarisan. Menawi ngantos Antasena menika mah engke damel geger wonten negari Ngastina. Sinten ingkang badhe nampakaken kridanipun Antasena? Oh, nyemelangi, Ger, menika nyemelangi. Samangke kula aturi maringaken kemawon. Lah napa-apa tumon ing atase Nalindra. Kula menika ratu kok nyilih-nyilihke negara dhateng sinten kemawon. Menawi ngantos kawanguran dhateng putra Pandhawa sanesipun tan wurunga dadi kemeren. Yen putra Pandhawa padha kemeren mesti do nyilih negara Ngastina. Terus kula niku ratu sing kepiye? Ratu dianggep sing kaya ngapa? Badana. Wonten dawuh. Kula aturi paring wangsulan dhateng pun Antasena menika. Oh inggih, inggih ngestaken dawuh. Durna ina panaling-aling lumajaring ratri. Linenggak janggani. Kok angel banget ta iki. Ong aneng prang Bratayuda mustaka kapuncang mungging wana. Ong mustaka kapuncang mungging wana. Ing ong ong. Oh lole lole gondhong blekuduk suwaru gembol sumolole sumorante wela wela. Antasena. Piye, Mbah? Iki gandeng bingung penggali anak Prabu Duryudana. Mula tumuli aku ingkang bakal menehi wangsulan karo kowe. Simbah arep paring dawuh apa? Ngene ya, Nger. Perkara iki ora gampang, perkara iki ora ming sak gampang malik epek-epek tangan. Waduh. Kuwi jane basa Indonesia lho, Mbah. Heeh. Ning tak jawake. Membalikkan telapak tangan ki malik epek-epek tangan. Iya. Mula kudu dirembug sing kanthi apik-apik. Ah iya. Kowe nunggu nang alun-alun dhisik ya, Nger. Nunggu nang alun-alun. Perkara iki bakal dirembug dening para pinisepuh negara Ngastina, klebu anak Prabu Duryudana ingkang bakal ngrembug. Ora-orane yen anak Prabu bakal owel yen to negara iki disilih dening Pancawala jer kuwi anake dhewe. Heeh. Mula kowe ngenten ana ning alun-alun. Ning alun-alun? Heeh. Ya. Ning janji lho, Mbah. Janji apa? Nek nganti siwa Ngastina goroh ki sing tak goleki pisanan dudu sapa-sapa ning kowe. Kowe sing tak goleki. Nek diketemu nuwun pangapura, aku wis nggawa glugu tak nggo ngeceki kowe. Mbok aja glugu. Oh, ming ngono kok gawe tratap pikir lho kowe. Ning tenan wis, metu njaba dhisik, aku sing tanggung jawab, aku sing bakal menehi wangsulan karo kowe. Negara diwenehke Pancawala apa ora? Ya. Nek ngono aku nyuwun pamit metu njaba. Ya, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Pakde, aku nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Pakde Mandura aku nyuwun pamit. Yo, Antasena sing ati-ati. Mbah Pate, aku njaluk pamit ya. Inggih, nggih, ngatos-atos. Simbah Durna aku nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Eyang penemban kula nyuwun pamit. Ya, Pancawala. Ora usah dadak kuwatir ki mesti kelakon dadi ratu ning negara Ngastina, nggih, Pancawala. Inggih, ngestaken dawuh kula nyuwun pamit. Yo, sing ati-ati. Wa Mandura kula nyuwun pamit. Yo, Pancawala aja kaya bocah cilik. Eyang Pate kula nyuwun pamit. Inggih, nggih, ngatos-atos. Wis, Pakde, Simbah, sekecake lenggah aku tak metu karo kakangku Pancawala tak enteni alun-alun. Iya, iya, Antasena bocah bagus. Pawan, wonten dawuh. Kula nyuwun Pancawala Antasena dipun damel wangsul wonten negari Ngamarta. Sampun ngantos damel goreh raos sing manah kula. Ka Prabu Baladewa. Kula nyuwun pemanggihipun Koko Prabu menapa pantes ing atasipun bayi wingi sore badhe ngampil kedatone Ngastina. Nyatanipun menika negari mboten wujudaken satunggiling barang teka dipun suwun ngambil menika mboten pantes. Yai, menawi perlu kula ingkang badhe ngemutaken dhateng pun Pancawala. Estunipun kala wau kula badhe ngemutaken namung ngemuti bilih menika wonten ing pasewakan. Mangke mindak ndadosaken pasulayan mboten prayogi. Kapasrana dhateng Raka ing Mandura. Kula ingkang badhe damel srana supados Pancawala lan Antasena mundur saking negari Ngastina. Matur sembah sewu. Wah. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya prawira diktaya ora anggono magawe gelarira wang wang hong. Antasena Pakdhe Kartomarma ya. Ayo kowe gelem bali ora li? Wah aku kok kon bali mergane Pancawala kandhanana. Najan kuwi kadangmu tuwa nanging ora pantes lamun kepengin nyilih negara Ngastina. Ngerti ya? Lamun negara kuwi ora disilih-silihke dening sapa wae ing mengku bawat perintah negara ing Ngastina. Kuwi Kanjeng Koko Prabu. Yen kowe ora gelem semingkir apa keragon Kurawa wong atuamu tegel karo kowe. Tak ajangi jembar Pakdhe. Nek Pakdhe niat arep gawe rekoso utawa arep ngundurke Antasena, aku rupak wani jembar wani. Nek nganti apa kang dadi penjaluke Kakang utawa gegayuhane Kakang Pancawala ora kelakon, dosa nek nganti Antasena ora iso mbedah negara Ngastina, iso mujudake gegayuhane Kakang Pancawala. Yen ngono kowe wani karo wong tuamu para Sata Kurawa. Sing tak wedeni apamu? Ora minggat karep aku tiban tangan pecah siramu. Jajal-jajalan Pakdhe menang sapa? Anak karo wong tuwa. Ayo matno sastra sing ora apa-apa. Cocok tumbak jebol dadamu waras. Mati. Balik ke. Aswatama iki jangkar karo wong gerang, ora usah dadak kokean gunem. Ayo, ora menehke negara Ngastina. Wujud apa wae tak wujuti, pecah dadamu ayo. Ketokno kasudibyanmu, Aswatama. Mati. Pak Durma Gati, Antasena, mumpung iki dulung patiya gegel, kowe mundul. Mundur piye? Mundul ora njaluk negara Ngastina. Nek kowe pengen negara tak bedhahke, tak bandane latune, ning aja Ngastina ya nggih, cah bagus. Pokoke Pak kakangku, Kakang Pancawala nek ora negara Ngastina dheweke moh dadi ratu. Ora nek Kurawa kuwi negara Ngastina. Aja maju jen, Pak Di. Kon ngrubut Antasena. Anak Werkudara kalah karo Kurawa, meguru karo Kurawa 25 taun. Wah, kowe iki pancen ngeyel. Kowe ngerti ora aku sapa? Pak Durma Gati. Nek liyane tok anggep enteng lah masalah, nek aku aja tok anggep enteng le. Ayo, matno sastra jendramu, pecah dadamu. Yo, tibakno. Hot! Wah! Bajigul apa-apa. Edan. Modal. Modal. Ayo nggawa gaman. Oke, tunggu sini. Baca silahmu. Nek nganti tatu aku meguru karo kowe. Matek kowe. Modal kecangkol ra kowe. Wah. Wedan gak apa-apa. Bacok bendo siramu diwano. Wah! Wah! Wedan. Glaji ndasmu. Tibakno. Ah ah ah. Asem lah apa-apa. Antasena? Oh. Aku wong tuamu. Aku pakdemu. Nek nganti aku kalah-kalah kowe wilang bebalang. Ayo. Kowe bayi wingi wani karo pakdemu, sing tak nggo gamane apa? Kowe cengan menang karo pakdemu, bumi langit tanggep. Bah. Ah. Wah. Aduh. Oh, het. Ayo le, krayak le, krayak le. Ayo aja maju siji-siji. Krayak ngger Antasena. Aduh. Aku tobat, Ngger. Antasena aku wong tuwa aja mbok kapak-kapake. Aku wis kapok tenan. Mbah Pate. Apa? Ayo linggo sing apik. Engko ditonyo. Ora. Wis tenang wae ora. Aku ora cengkiling. Tenan. Tenan. Aku wedi tenan aku. Aku tak takon diwangsuli ya. Ah iya. Sing ngetape Kurawa mau sapa? Aku. Sing ngakon anak Prabu Duryudana. Oh. Dawuhe piye? Kon mateni kowe. Aku nyatane ora mati ngene kok. Berarti lengane isih akeh. Lho ngopo padake sentir? Udu aku lho Antasena, aku tobat tenan. Aku aja tok kapak-kapakke ya Antasena. Wis ngono wae nek takon wis tak wangsuli aku tak bali rono. Bali piye? Kowe dadi pesakitan, kecekel ning tangane Antasena ora entuk bali. Aku mbok tak bali. Aku tak bali ya. Ora entuk. Neng kene wae. Engko nek nganti aku konangan anak Prabu Duryudana darani rundingan karo kowe. Rundingan ya ora apa-apa. Men dipecat lemu dadi patih. Aduh. Aku tak mulih rono. Pengen mulih rono? Pengen. Pengen slamet? Pengen. Nek pengen kena bali rono ning ana syarate. Syarate apa? Syarate kowe nek tak undang Sengkuni ngono lho wangsulan dalem Pak Guru ngono ya. Isin aku. Wegah aku Antasena, aku ki wong tuwa. Gelem ora? Ora gelem tak kepruk watu ndasmu. Ya wis, gelem. Ya, engko nanggere kowe ora wangsulan ngono ki tak ajar kowe. Iya, iya. Sengkuni. Dalem Pak Guru. Kelas pira, Lik? Kelas 6. Wis tuwa kok kelas 6, nunggak ping 8. Kok nunggak terus ngopo mergane? Izin aku. Izin kula Pak Guru. Ora usah izin, kula nakal. Oh, nakal. Nggih Pak Guru. Ngopo kok ora munggah? Ngincen roke Bu Guru. Ngincen roke Bu Guru? Nggih Pak Guru, rok di PP kok Pak Guru. Oh, tak kira nek lagi mulang mboten wonten. Ah nek ngincen rok di PP ki weruh apa? Weruh jepitan. Jepitan pemean Pak Guru. Mumpun nggih Pak Guru, mumpun nggih. Arep nendi? Ajeng wangsul. Pelajarane pun telas. Kena nandhake murid sing pinter bali karo nyanyi. Mboten isa Pak Guru, kepruk watu sirahe. Iso ora? Saged. Saged. Ya wis gawe nembang. Gawe wis, saka kene tekan kono. Lagune napa, Pak? Ah terserah manut kowe. Pak Guru ki seneng nek murite iso nembang sing lancar. Ah isin Pak Guru. Ora usah isin, ora apa-apa gawe wis. Gawe nembang. Ndang. Mentok. Ya wis ora apa-apa. Mentok sing lancar, ora lancar sabet garisan. Nggih Pak Guru. Karo ndono nembang, nek mandek tak bandem watu kowe. Nggih. Mentok. Mentok. Tak kandhani Pak Guru. Ya. Iya ngerti nek mentok tak kandhani. Tak kandhani. Wong rupane Pak Guru. Oh tak ajar kowe, mboten Pak Guru. Bandem saka kene. Angi sini sini. Hamba aja ngetak ana kandhang. Wae, Dik Patih. Sampeyan niku patih lho. Patih ki wong nomor 2 teng negara Ngastina. Lah kok mentak-mentok mentak-mentok. Apa ora isin ditonton kawula semene akeh? Tak kandhani mengrupa. Dik Patih, sampeyan niku ora kaya ngono kuwi to. Ah, kula isin, kula niku pendhita, kula niku kanca sampeyan. Lah kok dadi sampeyan nyanyi mentak-mentok teng mriki niku ora ya pirang-pirang ki to Dik Patih? Tak kandhani mung Dik Patih, aduh. Mbok ampun kaya ngoten ta Dik Patih. Mentok. Mentok. Tak kandhani mung rupamu. Kula ditutuki Antasena kon nembang. Oh, kula ketiban watune ya kok melu nembang iki jan. Ku karepe dhewe ra. Mentak, mentak. Ana wong tuwa-tuwa kok do ora ngerti isin. Ah, kandhane. Man, sampeyan niku wong gerang lho. Nyanyi turut dalan sak penake dhewe. Mengrupamu aku ora iso meneng, Dur. Anggere meneng dibandem, meneng dibandem mengrupamu angi sini sini. Ah, Dursasana, lho wonten dawuh. Kowe maju ya cah bagus. Maju, Antasena patenana. Mentak. Mentak mong. Wis karo gek maju Dursasana. Musuhe Antasena, Antasena pateni. Mentok. Mentok. Wis pokoke wong telu mangon mentok kabeh. Oh, Ndrawasi watune wis digdaya lho. Ing atase ming dibandem sing didhawuhi Paman Patih Sengkuni kok kula sampeyan ya melu. Ora. Gugu karepe dhewe ora. Mentok. Mentok. Kakak. Oh, pancen yo edan Antasena ki yo pinter tenan kok. Watu dijopa-japu kok aku anggere ketiban watu kok iso mentak-mentok. Lah nggih, kula yo gumun kok. Kula kok yo iso dadi ketiban watu kok yo iso mentak-mentok. Mangrupan. Oh, nek ora ngados rekoso rekoso nek mboten adoh. Oleh bandem saya banter saya banter. Aku yo gumun lah kok dadi digdaya temen. Mangrupan ayo ora atone. Oh, iki nek ora ndelek rekoso rekoso nek mboten ndelek soalé. Munyok. Oh, manus maning jajanan sekertaning bawana. Iblis lanat Antasena tiban cundha manik mbok dadi mbarake. Antasena. Ana dewa welas, Mbah. Lah kenapa kok tak tibane cundha manik kok ora apa-apa? Lah iki cundha manik. Aja mati aku. Wah. Wah, panusmaning jajalan sekertaning bawana iblis lanat. Wah, menungso ora tatanan. Antasena malah gawe geger negara Ngastina. Lengger, kena tak kandhani apa ora? Ora kena tak kandhani. Awakmu mentolo karo kowe glandang nenggala mbok dadimu waras. Setan alas. Lele iki nenggala kok malah nang tanganmu piye? Nenggala iki ampuh. Nek nggo mateni wong ra duwe dosa ki ora gelem mateni, Pak Dik. Lho, nyatane tiba ning tanganku. Piye? Lho, iki pusakaku. Lah iya aku ngerti arep piye. Tak jaluk. Amoh. Lho. Komo piye? Emoh kuwi nenggalaku tak jaluk. Ora, ora bakal tak paringke utawa tak caoske Siwa Mandura. Ora bakal tak caoske Siwa Mandura Siwa Baladewa iki wis ning tanganku. Tak jaluk Antasena. Ora, tak jaluk ora. Mati aku. Bubar mawut Siwa Ngastina golek papan pendelikan. Siwa Mandura mlayu, Durna mlayu. Lah iki nek nganti suwung Ngastina, monggo kakangku Pancawala kepengin dadi ratu ning negara Ngastina. Lungguh dampar, dampar tinggalane Kanjeng Hyang Prabu Pandu, tinggalane Kanjeng Hyang Prabu Sentanu. Jarene sing dilenggahi Siwa Ngastina kuwi dampar tiron. Monggo nek aku ora nyekel salah siji kami tuaning negara Ngastina, ora ngerti apa syarate, ah sengkune cegate kaya. Wah, Antasena ngamuk. Anak Prabu Mandura mlayu, anak Prabu Ngastina mlayu. Kakang Penemban Durna ya mlayu. Iya iya, aku nek ora mlayu kecekel Antasena mesti diwirang-wirangke kon nyanyi mentok-mentok. Apa Pak Guru? Arnendi ajeng wangsul. Arep bali kok malah dolan. Kuwi murid apa kuwi tak takon? Murid sae Pak Guru. Murid apik dengkulmu mlocot kuwi. Ayo Mbah, Mbah, iki ora guru karo murid, tenguk sing apik. Nggih. Nyuwun pangapunten, Ndara. Ndara sapa? Ngaku putumu kok Ndara. Ora usah kuwatir. Aku tekan kene iki nyekel kowe ora takon ngopo-ngopo. Lah terus Simbah Patih sing ngerti kahanan sejatine negara Ngastina. Nggih. Nuwun sewu Yang. Ndadosaken kagiat raos sing manahipun ingkang wayah. Jengandika Kanjeng Hyang janur gunung kadingaren rawuh wonten ing negaring Traju Trisna. Ingkang wayah pun Setija Buma Narakasura ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Hyang. Ah, gandhak mleguduk suwaru kembol semarante semarante hawela hawela. Nggih Ger, wayah Mas. Sinuwun Prabu Setija Buma Narakasura kula tampi akarya bapa raos manahipun ingkang bapa ing Sukalima. Namung kepareng kula ngaturaken salam taklim kula katur Nger wayah Mas. Nggih Kanjeng Hyang. Kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ingkang wayah. Wonten menapa dene janur gunung rawuh jeng ngandika Kanjeng Hyang wonten ing Traju Trisna Hyang. Ah menika ngaten Nger. Wayah kula Prabu Setija Buma Narakasura estunipun anggen kula kedarang-darang prapta wonten negaring Traju Trisna menika mboten kanthi kasengaja jalaran mugi andatos ing kawuningan bilih negaring Ngastina dinten sakmangke geger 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 sabab saking menapa mugi andatos ing kawuningan mboten sabab saking menapa awit saking tingkah polahipun inggih menika kadang jengandika wayah kula pun Antasena lan wayah kula pun Pancawala. Anggenipun Pancawala menika kepengin nyuwun ngampil negari Ngastina mboten ketang namung sekedhap, anggenipun kepengin ngraosaken dados Nalindra. Kula nuwun sewu lho, Ngger. Estunipun aneh, ing atasipun negari kok dipun suwun ngampil menika rak mboten nama saemperipun lan mboten nama saklimrahipun. Menawi badhe nyuwun ngampil menika mujudaken satunggiling barang menika tartemtu badhe dipun ampilaken. Nanging menika negari lho, Ngger. Menika negari. Inggih. Sateman dadosaken geger antawisipun Kurawa lan Antasena. Krana kadidayanipun ingkang rahipun Antasena menika pancen kondhang bocah ndugal kewarisan Kurawa bubar mawut. Nadyan ingkang eyang ing Sukalima majeng wonten ing pabaratan ngasta Kyai Cundamane wadene Cundamane saged karebat dening pun Antasena. Anak Prabu Baladewa ugi semanten ingkang ing Mandura ngagar Kyai Nenggala ugi karebat dening pun Antasena wekasan sakmangke sami kepelajar. Lajeng wigatosipun menapa dene Kanjeng Hyang ngantos dumugi wonten negaring Traju Trisna. Jer menika sanes perkawis kula. Menika perkawisipun Ngastina kalawan kadang kula pun Dimas Antasena. Ah, kula namung badhe caosi kabar. Nalika mlajar kala wau anak Prabu Duryudana weling kaliyan ingkang eyang ing Sukalima. Kanjeng Wong Ngastina utawi Kanjeng Paman Duryudana paring dawuh menapa Eyang? Ingkang paman inggih menika ing Ngastina paring dawuh, Bapak Durna, kula aturi pados pinto srayan. Sinten kemawon Nalindra, satriya, brahmana ingkang saged ngrebat malih negari Ngastina sakitanipun Antasena lan Pancawala, mboten ujar, mboten kaul. Tentu kula badhe maringaken negari Ngastina menika sak sigar semangka dhateng Narendra menapa satria ingkang saged ngrebat negari menika saking tanganipun Antasena. Ngaten, Ger, ngendikanipun ingkang paman Duryudana. Ing jumangkah anggro sesumbar lindho bumi gunjing kumaluduk. Kumaluduk kuntur ketup lumembak penyukang kumambang. Oh, jagat wasaning Bathara. Panjenenganipun Eyang Durna menika mboten namung kandhek wonten ing pangandikan nanging kababar dados pakarti. Oh, kula menika pendhita lho, Nger. Kula menika mboten badhe wantun matur dara. Menawi ngantos kula wantun matur dara, tegesipun kula ngregeti dhateng jubah kula piyambak. Ngregeti dhateng kabrahmanan kula piyambak. Menawi dula mekaten, Eyang sak mangke sampun cetha njenenganipun paman Ngastina. Sinten ingkang saged ngrebat negari Ngastina saking tanganipun Antasena badhe kaparingan negari sak sigar semangka. Menika leres, menika leres. Menawi ngaten menapa ingkang wayah ing Trajutrisna pun Stija Bama Narakasura dipun parengaken sabiyantu botrepotipun Kanjeng Paman Duryudana. Menika malah langkung prayogi menawi jengandika saged ngrebat negari Ngastina. Kula ingkang matur menawi negari Ngastina badhe kaparingaken nalendra ing Trajutrisna Prabu Stija Bama Narakasura. Kula tringgah sekeca kula ingkang badhe nglabrak Antasena. Kanjeng Eyang. Dalah ora nyono babar pisan. Jebul bakal kaya mengkene kamukten sing kudu ditampa dening Kalindring Trajutrisna Prabu Stija Bama Narakasura. Antasena, adhiku dicah bagus. Yen pancen si Adi ngeman karo uripe si Adi, mestine si Adi bakal maringke negara marang pun Kakang. Nanging yen to si Adi ngukuhi negara Ngastina, apa kira-kira si Adi keduga lan kuat ngimbangi kekuatane Nalendra ing Trajutrisna? Antasena, aku sing teka aja kaget, adhiku cah bagus Antasena. Hong. Nanging menapa mboten dados dukanipun para pepundhen? Dene Kakang Mas Pancawala tuwin Kakang Mas Antasena pepundhen kula nggadahi niat ingkang kados mekaten Kakang Mas. Perkara kuwi kuwi perkarane Antasena apa dene Kakang Pancawala sing wigati upama apa sing di niyati dening Dimas Antasena wis kelakon bedah negara Ngastina. Apa kowe ora kepingin yen to ngrasake kamukten negara Ngastina ingkang sejatine kuwi darbe ing para pepundhen Pandhawa ingkang dikukup dening pepundhen Kurawa. Mula Irawan ora usah dadak walang ati. Hayo nyusul adhiku Antasena marang negara Ngastina. Ngempek kamuktening Kakang Mas Pancawala apa dene Dimas Antasena? Inggih, Kakang Mas, monggo kula dherekaken bareng kalopun Kakang Yayi, suwawi kula dherekaken Kakang Mas. Ong. Ong. A a a a a. Ah, blegegeg. Ah, sadulita. Ndara, enten apa, Gus? Janur gunung kadingaren sampeyan rawuh. Dat sabene mung Ndara Abimanyu lah kok niki nganti ingkang raka ing Pringgondani. Oh Semar. Sayektine nggonku prapta ning Karang Kadempel nderekake marang jengkaring Kakang Mas Gatotkaca. Nggone paring dawuh lawan Abimanyu yen to dina samengko Kakang Mas Pancawala kelawan Kakang Mas Antasena nedya ambedah negara Ngastina krana Kakang Mas Pancawala darbe pepinginan ora ketang amung sauruping damar saumuring jagung kepingin nyoba lenggah dampar keprabone Ngastina. Kang Raka ya pancen mengkono Siwa. Ning ya ora mokal. Dasare Kang Raka menika putra Pambayun. Putranipun Ndara-ndara Pandhawa ingkang pembayun. Mula pun mboten nama mokal, nek duwe penjangka sing kaya ngoten niku mung jane mung neter ketrimaning urip. Apa ya pancen nyata putraning Ndara Darma Kusuma niku kedunungan Wahyu Ratu menapa mboten? Ya mung nek sak saged-saged aja nganti gawe geger. Tegesipun ampun bebuthek banyu bening kawontenan negara ing Ngastina. Disuwun kanthi ingkang sak sae-sae. Kula kinten nek tembunge niku kebak ing tata krama, tembunge alus. Sinuwun Ngastina le nampa ya bakale alus. Pun ning nek dadak nganggo diwenehi perceka, dadak bedah negara niku kula sing ora mathuk, kula sing ora cocok. Merga niku bakal ngobak-obak banyu bening katentreman negara ing Ngastina. Saya-saya piyai sepuh niku nek disuwarani sing rada ora kepenak mawon adat saben sok mubal kanepsane lho Den. Mareka Den prayetna samuriris eka balik ong titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti ing kocap kacarita. Nalika semanten Jan Abimanyu lenggah wonten sak jawining rangkah padukaning Karang Kadempel wonten tepining wana kadhiraken ngraka nalindra ing pringgodani Prabu Anom Gatotkaca miwah sanggyar Patpunakawan. Dadak sakoling mangke kapis tingal kapireng kumara sak wreksa ageng samya rubuh kabarubuh rompal kaprabal. Pelajaring Kyai Antisura nyandak mawi trali Sang Abimanyu ditumpangake wonten ing gigir mlajar kapiyandheng kaget nalindra ing pringgodani wau. Siwa Semar ana gajah ingkang nyaut karo adhiku Abimanyu seminggu lak tututane lak pecahe sirahe. Mangke riyen, mangke riyen. Nek ora ngerti mang takon. Saklibatan kula ora pangling gajah kok nganggo sandangan tanpa prabeda kaya piyai luhur. Nika gajah ora baen-baen. Nitik ulese ingkang ngembang duren. Nika Kyai Antisura mang tututi mawon nang awat-awati sing ketebihan Ndara. Koko Prabu sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadah wadana. Dene sakmangke kula wantun ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu. Yayi, wonten menapa? Dene ketingalipun wonten perkawis ing nedya paduka ngendikaken dhateng ingkang Raka ing Ndarawati. Ngengingi babakan lelampahan ingkang sampun kepengker uda kawis tigang dinten ingkang sampun kelampah. Wancinipun anggara kasih ingkang rayi babar pasumpenan. Wondene wanci pasumpenan menika kala wau dawah wonten ing wanci puspa tajem utawi kadara dasih. Mboten kanthi kanyana-nyana Koko Prabu negari Ngastina kablabaking banjir ageng. Satemah ngendangaken dampar kencana negari Ngastina kendang kapracondang kontal kaprapal. Guragapan anggen kula wungu saking nendra pungun-pungun satemah gumana musik wonten manahipun ingkang rayi badhe wonten lampan ingkang menapa ing tumanduk dhateng praja Ngastina. Nuwun sewu Yayi. Jernyatanipun menika sanes kewajibanipun Paduka Yayi Prabu. Nanging kenging menapa paduka sanget-sanget anggenipun menggalihaken kawontenan negari Ngastina. Koko Prabu nadyan menika wewengkon panguwaosipun kadang kula sepuh Koko Prabu Duryudana. Namung saknyatanipun Pandhawa ugi andarbeni praja ing Ngastina. Mila wawon menapa menawi perkawis menika monggo sami-sami dipun petang tuwin sami-sami dipun onceki. Badhe wonten lampan menapa ing tumanduk wonten praja Ngastina Koko Prabu. Sarating pandam sumula madhangi jroning pasarean ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngrengeng Sang Dyamanah hengkung sumungkem guling. Bala Dewa Narapati Duwinares Duwinares ora Kresna kalangkung tresnanira ing Koko Prabu sawetawis rawuh wonten ing Praja Ngamarta karaharjan tedhak paduka. Yai pinantu ing suka Basuki. Koko Prabu kula ngantaraken bekti kula kunjuk. Ya Kresna ndak tampa. Baladewa aku ngaturake basaku katura Werkudara tak tampa. Koko Prabu kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Janaka tak tampa. Wonten menapa Koko Prabu dene paduka pareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta sumengko pengawak bodra keparengan ndhawuhaken dhateng ngrayipun Punta. Yai. Wale-wale menapa suwanipun ing Raka ing Mandura menika nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng. Liripun kados pundi paduka paring dawuh mekaten mugi dados ing kawunikan. Bilih samangke negaring Astina sampun bedah. Yai Prabu Duryudana kepelajar ingkang Raka ing Mandura kepelajar. Bapa Penemban Durna ugi kepelajar. Sinten ingkang wantun damel risak negari Ngastina? Mboten wonten sanes kejawi namung atmajanipun para Pandhawa. Inggih menika putrapun Pancawala kaliyan Antasena Yai. Werkudara sabar. Baladewa kakangku. Aja waton bisa ngucap Antasena duwe niat apa bedah negara Ngastina. Werkudara kowe tak kandhani. Antasena ngrajangi pakartine kadange tuwa yaiku isi Pancawala. Ingkang kepengin lan kaselak lenggah dampar ora ketang mung sauruping damar saumburing jagung. Nganti dadi dukane Kyai Prabu Duryudana. Geger negara Ngastina, Antasena ngobrak-abrik para sata Kurawa. Nenggala agemaning pun Kakang Dyasta utawa digawa dening anakmu Si Antasena. Wah, caidan. Koko Prabu rumaos lingsem dene mekaten pakartinipun Pancawala. Lare wingi sonten ingkang wantun ngorek-orek dhateng pasuryanipun tiyang sepuh. Bebecer sastra wirang dhateng para Pandhawa. Lenggah prayogi kula ing mratitesaken perkawis menika, Yai. Ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Yayi Antasena piye Kang? Banjur bakal pirang dina meneh Nggonipun Kakang lawan Siadi ngunggu marang rawuhing Kyai Antisura, percaya karo aku. Ora usah semelang. Kyai Antisura kuwi nadyan wujud satu wana wujuding gajah, nanging kuwi gajah pusaka. Kuwi wujuding gajah sing pancen beda karo gajah-gajah liyane. Ya mung Kyai Antisura sing ngerti sapa besok ingkang pantes bakal lintir ke Prabone Ngastina lan sapa ingkang pantes lenggah dampar. Mula nek nganti mengko gajah Kyai Antisura tekan negara Ngastina nggawa pawongan sapa wae Kakang Pancawala aja nganti duka. Iya Yayi. Pun Kakang bakal ikhlas lahir lan batin ora duwe rasa ngresula. Ya nek ngono dinteni mbuh tekan kapan pokoke kudu ngerti sapa sing pantes dadi ratu ning negara Ngastina, Kang. Dimas Irawan, Dimas Antarja. Nggih Kakang Mas kula ingkang sowan. Ih, Kakang Mas kula ingkang sowan. Ngopo ya, Kang? Ya merga pun Kakang wis krungu Yai. Pun Kakang mireng yen to Siadi lan Kakang Mas Pancawala bakal kepengin ngrasakake dadi ratu ning negara Ngastina. Tumulipun Kakang nusul ana ing kene sayekti ora ketamung sithik ngempek kamukten negara Ngastina. Sik, aja ngawur. Pancen ate Kakang Pancawala kepengin lenggah dampar. Ning mau ngendikane Simbah Patih sing ngerti lan sing pana babakan negara Ngastina ki ming Gajah Kyai Antisura. Lah terus piye Dimas? Gajah Kyai Antisura, Kakang Pancawala matur ngersane Gajah Kyai Antisura, sapa sing pantes antaraning Kakang Pancawala apa aku sing lenggah dampar ora ana sing dipilih. Malah Kyai Antisura bedal saka wantilan mlebu ngalas seprene urung bali. Lah terus kok Dimas ora tumuli mukti ana negara Ngastina? Aku wonge nrimo kok Kang, nek pancen ora dikeparengake lan aku ki ora duwe ora kewahyon kanugrahan babagan kamukten, wis trimo dadi satriya ngene iki ya ora apa-apa. Tur Kakang Pancawala ya wis trimo dadi satriya ngene iki ya ora apa-apa. Iya Dimas Antarja. Pun Kakang sayekti mung nyoba marang katrimaning urip. Jebul tinemune dudu Pancawala ingkang pantes lenggah dampar, nadyan pun Kakang ki putra ingkang tinemu pembayun lancur Pandhawa ingkang tuwa dhewe, nanging jebul ora kasinungan kanugrahan. Mula pun Kakang trima mopo Yayi, pun Kakang ora apa-apa. Gonjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung ing gumaruba kana angin gedhe. Lampahing Kyai Antisura ingkang anggendhong Raden Abimanyu minggah wonten ing Datulaya. Raden Abimanyu kalenggaken wonten ing dampar kencana kagyat kadrokasan sangyaning para putra. Yata laruta saking kutha Sang Kurukula yen amutusa Sang Sri Dimas Antasena piye, Kang? Aku wis weling karo sampeyan to, wis matur, aja runtik atine, aja gelo rasane. Arep dikaya ngapa iki isih getulit gadinge awake dhewe, iki isih sedulure awake dhewe. Saiki cetha yen to pancen sing kedunungan wahyu ning ratu kuwi ya kuwi si Abimanyu. Mula Kakang Pancawala, Irawan, Kakang Antarja, Kakang Garukaca dadi seksi. Ya pancen Abimanyu iki witus entuk wahyu ratu ing kuat besok bakal lenggah dampar ke Prabu Ngastina. Saora-orane turune si Abimanyu, Kang. Wis, saiki gandeng wis ana ratune sing ndapuk nayaka aku. Dimas sing ndapuk nayaka. Heeh. Kakang Pancawala dadi patih. Ya wis aku kari manut patih jero, patih njaba. Wah, mulane ra tau kena kasus. Ning njaba terus kok. Kok tak loloi tangan cangkemmu lho, Gong kuwi. Kano Irawan dadi tumenggung. Nggih ngestakaken dawuh Kakang Mas. Senopatine loro. Kula nggo abrak apa? Senopati kok kaya genter kaya ngono. Nggih pun sinten? Senopatine Kakang Garukaca karo Kakang Antarja. Nek ana apa-apa sing tumanggung jawab Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Yo Dimas aku manut. Yo Dimas aku manut. Kula Petruk tukang asah-asah. Wah, mbok yo tumenggung apa lurah apa apa ngono lho. Abdi dalem kok mung asah-asah. Ya kowe tak dapuk dadi tumenggung. Oh nggih. Kula napa Ndara? Saora-orane mesti aku paling ora ya banyak dalang samunggaling ya, Truk. Ora ana pase banyak dalang ki ming anu ming apa jenenge? Kula napa Ndara? Kowe RT. Oke, ora masalah. Tak gawe angel nek do gawe KTP. Gawe KTP ra nggo cap RT tidak laku. Ya ora ngono kok. Ora ono piye. Kabeh do dadi senopati patih. Petruk dadi tumenggung kok aku RT iki adil ora? Lho. Hah? Ayo, aku kudu dadi Prameswari. Tak totok sirahmu kowe. Prameswarine sapa? Prameswarine Ndara Abimanyu. Njuk kowe rabi karo iki no piye? Lah nek gelem dengkul kowe tengok kene wae. Wis kowe tengok kene. Ngono. Ora ngono, piye? Mlumah. Ngene. Heeh. Dadi apa aku? Dadi paidon. Maksude? Ayo nek Ratu Idu nang cangkemmu kuwi. Wis tiwas mempeng ora. Aku dadi emban wae ya. Wah iya. Ya sing lak sing sok mbarengi ratu nek metu dededeng nang Semar nesu Semar ngono kae ta. Ora soal man. Wis ngono wae, kowe pokoke engko dadi apa-apa sakarmu kowe seksi sibuk, Gong. Oke. Ayo, Mas Senopati ora malang kerik ning ngarepe ratu. Yo, Bagong. Ah, ngono sopan dikit kenapa sih? Wis yo Kang, pokoke aku patin jero, aku patin jaba, Kakang Pancawala patin jero. Terus Sirawan Tumenggung senopatine Senopati Antarja, Senopati Garukaca. Yo Dimas aku mingkari manut. Pokoke sapa sing arep ngagro-agro lenggahing adhiku Abimanyu ning negara Ngastina, Senopati-senopati kudu tata-tata samapta ing gati saweging diri. Yo Dimas, ngestake dawuh. Iki Abimanyu malah gedangkrang ana ing dampar negara Ngastina. Kakang Mas Setijo Buma Narakasura ingkang rawuh wonten negari Ngastina. Abimanyu wonten dawuh. Negara kundurna marang Kanjeng Paman Duryudana. Mesakno Kanjeng Paman lan sakurawane padha nungsang buyang. Padha mlayu wedi kalawan pengamuke Dimas Antasena. Yen Abimanyu ora menehake negara Ngastina marang Kanjeng Paman Duryudana, aku engko wis disraya dening Kanjeng Paman lumantar bapa Penemban Dana kudu ngrebut negara Ngastina. Yen aku iso ngrebut negara Ngastina saka tanganing para putra Pandhawa, aku bakal diparingi negara sak sigar semangka. Kang, piye Dimas? Ana parang muka saka ngendi? Lah iki kok saka ngendi piye to? Kakang Narakasura ini kok nggugu karepe dhewe, mungsuhe aku, aja kuwatir. Kakang Stijo, Gatotkaca piye? Ngertiya iki senopati negara Ngastina. Raden Gatotkaca. Lho, wis ndapuk senopati, ora ning kene papane rembugan. Menyang ngendi? Ning jaba. Babu, babu Yayi. Modar kowe. Ora lunga. Genah ana bos datang kok malah medengus nang kono. Awas kowe. Ora ana wong apa-apa, das-des das-des. Ana wong arep dinggoni kok malah ora pindah, sampluk raimu. Iya, oke. Oke, ora masalah. Suatu saat pembalasan pasti datang. Saka-sapa? Oleh Tuhan Yang Maha Esa. Iki nek wis sia-sia karo wong ngenten iki, rumasane ra dosa apa? Pembalasan teng hari akhir niku mesti sampean malaikate Werkudara kowe sok ngeplaki Petruk, nyo godho sirahmu. Tiyeng. Iki nek ngenengi aku tak keplak ndasmu lho kowe. Dolanan guthik kok ngeneng ning ngarepe Nata Ndarawati. Namung mrakteke kok, mrakteke iki sliwar-sliwar nang mripat. Eh minggat. Nesu. Lah iso jak guyon kresnane. Petruk ya ora. Genah nang ngarepe bendara kok dolanan guthik. Anggepmu iki sapa padamu wae? Sinuwun Ndarawati, Prabu Sir Sri. Sri Bathara Kresna. Heeh. Cenanangan ora. Syukur dikeplak. Heeh. Tak bales engko. Lho. Wani wae, wani nglimpe ta. Wadake tuwa Bagong karo Kresna. Abimanyu wonten dawuh. Antasena. Piye, Pakde? Pancawala wonten dawuh. Wa. Aku ora maido, kaya ngapa to kaderenge ngrasamu nggonmu kepengin saben putra Pandhawa kuwi mesti padha kepengin lan kepi-kepi ku majelu kepengin lenggah dampar negara Ngastina. Merga wis padha ngerti saka piyai sepuh yen Ngastina kuwi darbeking para Pandhawa, ning ora kaya ngene iki carane. Aja kaya ngene iki. Siji, kowe mbedah negara Ngastina kuwi dadi kapitunaning para Sata Kurawa lan Yai Prabu Duryudana padha keplayu. Saora-orane njejereng Sasra Wirang. Angka loro, nek nganti kowe ngrebut negara iki kowe dosa. Dosaku ning endi? Kowe mirah dadi kodrating jagat. Kodrating jagat sing endi, Pakde? Lho, Ngastina ki sesuk baline kudu nganggo perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Mongko tanpa perang gedhe kuwi para Kurawa ing watak Angkara Budi Candala bakal ndrebala ngebaki jagat. Mongko Pandhawa wis dinutus dening para Jawata minangka utusane ngadil mbrasta Angkara murka. Yen ngono kowe seneng, yen Angkara kuwi ngebaki jagat, jagat iki kobar, panas merga Angkara ora iso disirep dening para Pandhawa. Ora. Lah iya mula nek tumindak apa-apa iki taran karo wong tuwa ora sak kepenake dhewe kaya ngono. Abimanyu wonten dawuh. Mudhun inggih. Ngestakaken dawuh nyuwun pangapunten. Kula wau kula mboten kanthi kasengaja dipun saut kaliyan Gajah Antisura dipun lenggaken dampar. Lah Antasena kowe iki rebut negara arep ngopo? Nuruti Kakang. Kakang sapa? Kakang Bagong. Prek. Gong ora. Wis meneng to kuwi linggo wis miring. Nggone cupet e. Ha ya ora rasane kok ngono ora. Kakang Pancawala. Pancawala wonten dawuh wae. Ya bener kowe iki tiba pembayun. Nanging saiki wis krumangsani to. Yen to ingkang kuat bakal lungguh ke Prabu Negara Ngastina kuwi ora kok ming kudu putra sing metu pembayun. Nanging sapa ingkang pancen wis pinesthi marang keparenging dat kamurwing dat bakal nyambung turasing para Pandhawa. Nggih, kula sampun mangertos. Wis lega, sampun. Ayo kondur. Inggih ngestaken dawuh. Ndasena. Apa, Pak? Bali. Yo. Terus? Ndara Antasena wedi lho bapakne. Oh, bapakne kok ya. Kowe ki bapak wedi ora? Ora. Oh. Setan kok kowe iki. Nyata aku anak setan kok. Lho. Kowe ngayal banget e, Kong. Getak ndara werku daron. Ndasena. Apa, Pak? Bali. Ya, Pak. Oh, ra sembodo sore mau gleleng ya, Truk. Heeh, sapa-sapa dijotosi gene digetak bapakne wedi. Ning Antasena ki gleleng tenan lho, Truk. Wah, molak-malik ora. Sapa sing ngomong keplaki sirahe ngene? Ora kok, Den. Damai. Dame-dame dengkulmu mlocot ki ora. Ya pangestoke dawuh. Kakang Antareja kon bali. Ya. Wah, Abimanyu wonten dawuh. Kakangmu Gatotkaca nendi? Ing kala wau wonten mriki nanging sareng wonten rawuhipun Kakang Setija Boma Narakasura. Kekalipun sami abenajeng wonten ing alun-alun. Lho, Setija tekan kene? Inggih, wa. Napa? Badhe nyuwun negari Ngastina. Pawadane apa Setija anakku njaluk negara Ngastina? Dipun dawuhi kaliyan Eyang Durna ngendikanipun badhe dipun paringi negari Ngastina ingkang sepalih. Cah goblok tenan kok kae. Antasena. Ngopo, Pak? Baladewa kakangku ngendika yen pusakane tok gawa. Heeh, bareke. Ya. Kok tak titipke bapak? Ora. Baleke dhewe. Ya. Baleke dhewe kok njur titip-titipke bapane iki anggepe bapane iki kongkonan piye? Wah, bocah kok ora ngerti karo wong tuwa. Wis wani ngrebut pusaka Nenggala kok titipke bapane. Pira bara iki tanggung jawab. Endi, Gong? Golek obat mumet. Mumet mergo dikampleng kok golek obat ora. Ya sak ora-orane digunyer, gunyer-gunyer. Digunyer dengkul mlocot. Eh, Truk, nyilih dengkule, Truk. Nggo ngopo? Nggo gunyer. Kulinamu ya ora. Gunyer nganggo dengkul ora. Tak baleke, Pak, baleke. Ya. Senopati Ngastina Raden Gatotkaca ora sah dadaku kan gunung tanpa guna. Ngastina bali darbeing Paman Duryudana aku entuk separone negara Ngastina. Ayo jajalan Gatotkaca pecah diadamu. Wah. Gatotkaca. Gatotkaca. Stijo wonten timbalan. Cubluk ing nalar cingkranging samubarang ku ya kowe. Lha pun kados pundi paduka paring dawuh mekaten. Lho, kok sik ta? Kok kowe kok percaya karo Begawan Durna? Kowe ngrebut negara Ngastina saka tangane si Pancawala Antasena, kowe arep diwehi negara Ngastina separo ngono. Eyang Durna ngendika mekaten. Kok sik ta? Selagine wong tuamu Kresna ingkang srawung karo Begawan Durna kuwi luwih suwe tinimbang kowe, aku sithik wae ora percaya karo Begawan Durna. Lah kok dadi anakku lanang gampang men diapusi. Nek nganti kowe mengko diparingi negara Ngastina separo, wis kowe nyuwun apa karo Pun Rama? Tak paringi, Nggir, tak paringi. Ning yen nganti mengko Durna cidra ngubaya, tegese ora nyata ucape Begawan Durna. Traju Tresna tak jaluk nang panguwasane Ndrawati. Sampun ngaten Rama, ayo bali. Ih, ngestakaken dawuh. Lho kowe arep ngopo? Balekke pusaka. Truk, nun. Goleke Durna. Teng pundi? Wis kowe goleki ora ketemu tak ajar kowe. Waduh cilaka iki. Suwe iki. Iso tekan 5:30 iki engko. Aku ora ngerti Durna nendi. Gong. Nun. Goleke Siwa Mandura. Ora sudi. Lho. Tak ajar kowe. Sing akon ngantil aku mau sapa? Hah? Bareng bal ngantem kok terus kowe kongkonane anggepe aku ki apamu? Ora sudi aku. Lho, wani karo Antasena. Ora, ning aja ngono kowe. Iki kaya yak-yak wong ora wani mbok ya menyang. Wela-wela. Sing tuwa melu ngethak. Lah kowe iki ngeyel kok. Ngeyel apa? Aku lho bar dikampleng e. Antasena ya aja ngono wong Bagong ki wong tuwa kok tok kampleng. Ya wis ngene wae, maleso, maleso ning kowe goleki Siwa Mandura. Wis gawe males, nyo males nyo. Emoh. Maleso ora apa-apa, aku ora pasang walat. Nan? Iya. Asli lho iki. Tenan. Piye? Sakarepmu. Piye, Mas? Sakarepmu. Wis gawe wis maleso. Pisan wae tuk ngono terus goleki Koko anu Siwa Mandura. Ah, ngapusi kaya. Engko bales kowe ketara ketap-ketip. Ah, mripatke mripate sapa wae ketap-ketip. Nggih wis. Nan? Iya. Aduh, saya. Ya ya. Nggih wis to. Loh, iki piye to iki? Arep mrene rawani. Lah kok malah aku wani iki piye? Sorry, ngono kok. Guyon. Guyon aku ki ratu kok dijak guyon. Rumasane aku ki nalendra iki dicuthuk dadane sampeyan dhewe. Apa itu mbok digo bali? Wus. Kok sino Mandura? Yo, ge wis yo. Oke. Wis kono dirampungi. Yo. Dirampungi Dimas yo. Padose iku. Yo, piye? Ana apa aku? Sampeyan dipadosi Ndara Antasena. Wih, lah jagat wisane ku Bathara. Eneng apa Antasena? Wah, setan iki. Kok kowe nyok? Ha wong tangane digeret sampeyan dhewe kok aku ya mung ngirokke suarane Ndara Baladewa kok. Aku ya ngurung ketemu Durna e. Ya ya ya. Lho, kok Durna kok gawa? Lho, kok Baladewa tak gawa? Aku goleki Durna, aku goleki baleni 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 yo yo. Kae ra rampung-rampung selak padang malain. Mbah, apa ngger? Aku arep balekke pusaka. Oh iya iya tak terima, tak terima. Nyo. Oh iya iya. Pun gak ditampa. Gek ditampa iki. Truk. Ora edan kok iki. Lah wong sampean iku dibalekke pusakane iki gek ditampa. Petruk ora edan. Ah, aku iki pusaka tenanan. Ya. Ora pusakane dhewe kok wedi ora. Oh, tak trima ya Antasena, tak trima, tak trima. Ya, nek ketemu karo Siwa Ngastina negara wis ora tak nggo. Nek arep dilenggahi meneh entuk. Oh iya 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 Antasena ya. Mboten nonton e. Sapa? Kengwa Mandura. Lah kuwi apa? Oh, ora omong-omong. Iki ngopo Bagong kok nesusu apa? Tak goleki e. Ya aku wis tekan kene. Nggih ampun gak dikak. Ngundurke pusaka, Pak Di. Pusaka apa? Lho, Pak Di rumangsa kelangan pusaka ora? Iya, Nenggala tak kundurke. Yo. Sone nek nggunakake Nenggala ora ngawur. Yo. Iki mergane wae. Oh, tak totok siramu modar kowe. Kene ya dira pusakane dhewe ya, Truk. Heeh. Ndekno nek wis nyekel pusaka. Iki pitike sapa mlebu perkara aku iki? Ora ana Baladewa kok ngrembug pitik kowe. Wis diasta, yo, tak trima. Ngastina tak kundurke Pak Di. Yo, tak trima Antasena. Oh, sinuwun Ngastina sajake ora trima, Gong. Lha mlayu-mlayu ngirit para sata Kurawa. Dendam karo Ndara Antasena, Ndara Pancawala. Matur Ndara Werkudara. Yo. Ora mulung, ora mulang karo anake. Ora ngajari karo anake. Wong gerang model piye kowe? Arsa madangi jagat mungu-mungu sapucaking wukir gunung-gunung. Pun paripurna ya. Purwa Madya Wusana pun wilujeng samudayanipun. Mugi-mugi wilujeng lancar lan tansah nampi yuwananing Hyang Maha Nasa saklami-laminya. Ya Semar. Nek wonten lepate kula sak kanca nyuwun pangapunten jeneng menungsa ya kedunungan luput, kedunungan salah, kedunungan lali. Ya Semar. Sura sudra janing kang ratsuh brasut kaping kula Darmastuti rahayung sami makarya rahayung samya pinanggi Ndara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.